Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsadana ila ta'ati wa zajarana an ma'siyatihi wa ashadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa ashadu anna muhammadar rasulullah a'iraban min huwatihi wa salatu wa salamu ala man arsalahu allahu li irsyadi al-adad wa ala ila sabilir rasyad. Amma ba'd, hadratil kiram, para alim, para ulama, ma'asirul muslimin wal muslimah rahimakumullah, sedaya para jamaah kuliah subuh kajian kitab Irsyadul Ibad ingkang sampun rawuh wonten majlis taklim ingkang penuh barokah. Mugi-mugi saged dados pitedah kula panjenengan. Ba insyaallah dipun kepalaken wonten swargane Allah. Amin. Lawan angsal hidayah rahmati Allah. Mugi-mugi sedaya kagem ingkang kagungan usia ing dalem Ramadan. Mugi-mugi usia kula panjenengan diperbaringi tambah manfaat barokah kangge ibadah dhateng ngersani Allah, sehingga kula lan panjenengan gesang kula gesang panjenengan dadi wong kang bejo muga-muga dipun rahmati dening Allah. Mugi-mugi sedaya para jamaah ingkang kagungan hajat dening Allah dipun kabulaken hajat kula panjenengan dening Allah. Ala hadinya ala kulli niyatin sholihah bi syafa'ati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Ya ingkang kaping kalih sholawat ma'asalam dipun aturaken dhumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi selalu angsal syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bab zakat utawi iki bab nerangaken zakat. Qala Allahu ta'ala dawuh sapa Allah ta'ala wa wailul lil musyrikin allazina la yu'tuna zakata sammahu qul wa wailun utawi kerusakan ancaman lil musyrikina iku tetep keduwe pira-pira wong musyrik alladzina la yu'tuna zakah kang ora padha mewehi sapa alladzina az-zakata ing zakat sama hukul musyrikin sama hum ngarani sapa Allah hum ing alladzina la yu'tuna zakat al-musyrikina ing piro-piro musyrik
ancaman ingkang dipun aturaken dhateng tiang ingkang boten purun, tiang boten meweaken layu tuna zakah, dipun dawaken, dipun panggonaken wonten Rama Wel. Waqala ta'ala lan dawuh sapa Allah ta'ala Gusti Allah ngendika wala taksabanna ladzina wala taksabanna ladzina lan aja ngira temen sira alladzina ing wong akeh ya bakhaluna kang mediti sapa alladzina bima ing barang atahumu wahu kang wis maringake hum ing alladzina Allahu sapa Allah min fadlihi saking kanugrahane Allah saking kekayaan yang diberikan oleh Allah wa iya Allah khairon ingkang luwe bagus lahum marang alladzina bal balik apa mah syarrul lahum iku luwe bahaya lahum kedue alladzina sayutawakuna bakal dikalungi sapa alladzina maing barang bakilu kang mediti iya alladzina bihi kelawan ma yaumal kiamati ing dalem dina kiamat kang dawuh niki Gusti Allah ingkang dipun aturaken dawuhe wala taksaban alladzina yabkhaluna bima atahum wa hum min fadli aja ngira aja nyono temen sira alladzina yabkhaluna ing wong kang mediti sapa alladzina bima atahum wa hum min barang kang wis maringake hum ing alladzina Allah sapa apa Gusti Allah sampun maringake sedaya dumateng para jamaah dumateng kula panjenengan kekayaan pitakuni kula panjenengan asale lahir nang dunia dalam keadaan muda ra gawa apa-apa sing napa boten ojo sepeda awak mulai ae untung-untung lahir belum bisa melihat apa-apa lahir dalam keadaan tidak berbaju lahir dari kandungan ibu tak memiliki apa-apa hanya memiliki kasih sayang seorang orang tua lambat laun dengan perkembangan pertumbuhan manusia diberikan oleh Allah jenengan diklambeni penjenengan diparingi dahar penjenengan tambah suwe tambah remaja remaja penjenengan tambah dewasa dewasa penjenengan rumah tangga sing asale mboten iso tuku sepeda motor saged tuku sepeda motor sing asale mangan melo wong tuwa iso mandiri mangan dhewe diparingi sinten diparingi Gusti Allah sing asale ora duwe diparingi kekayaan nang Allah sing asale melarat iso dadi sugih sing asale ora duwe apa-apa nang Allah diparingi dicukupi mulane para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah aja nyiak-nyiak nang pemberian Allah wala taksabanna alladzina yakhaluna bima atahum wa min fadli wa huwa khairul lahum bal huwa syarrul lahum napa ingkang dipun aturaken para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah kula lan panjenengan sedaya niki kedah nganti-nganti aja nyono aja ngira sampean alladzina ing wong akeh ya yakhaluna kang mediti ya alladzina aja enak-enak panjenengan diparingi rezeki nang Gusti Allah aja enak-enak dalam arti panjenengan medit nang ngene liyani padahal Allah boten medit nang panjenengan panjenengan paling nopo mau nang kabur suruh kepingin nopo mau panjenengan dituruti nang Allah tapi apa ri kok medit nang kowe kok medit nang kita panjenengan dipun paringi kekayaan nang Allah aja sampai lali karo zakate sing harus dikeluarkan sebab dipun dawuhaken sapa wong kang medit sapa orang emong kang eman ngetokno zakati.
Sapa wong kang eman ngetokno zakate sing haknya itu adalah hak fakir miskin, tapi sampean muni eman. Besok dipun aturaken nggih menika. Sayuta waquna ma baqilu bihim yaumal qiyamah. Besok donya niku kula panjenenganku dikalungno waktu dina kiamat. Semakin kaya kalau tidak dikeluarkan zakatnya, maka besok akan dikalungno. Rupa nopo dunia ini tambah ke dikalung maka nunduk orang itu yang semestinya yang lain sudah berjalan, yang lain sudah berlari, tapi di situ adalah ketindihan dengan barang-barang yang dulu tidak dikeluarkan zakatnya. Allah matur Gusti Allah, sayuto wakuna bakal dikalungi sapa alladzina maing barang bakilu kang mediti alladzina bihi kelawan ma yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Sampai kusit ketumbuhan. Mungkin keluaran panjenengan, maka yang disampaikan zakat itu wajib. Zakat itu wajib, minyak kalau bahasa kait dengan apa itu dan zakat apa yang harus kita keluarkan dan berapa yang kita keluarkan. Wa qala ta'ala ladau sapa Allah ta'ala walladzina yaknizunal zahaba wal fiddata wa la yunfikunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, dawuh Gusti Allah wonten ngene surat At-Taubah ayat 34 sampai 35 di Al-Qur'an. Sing panjenengan waos. Artine napa? Walladzina utawi wong akeh yakni zuna kang padha gudangi al-zahaba ing emas yakni zuna kang padha gudangi sapa alladzina al-zahaba ing emas napa gudangi niku gudangi niku nimbun mlumpukno ditumpuk-tumpuk yakni zuna al-zahaba utawi wong akeh kang padha nimbun sapa alladzina al-zahaba ing emas wal fiddata lan piro-piro perak walayu mikunaha lan ora nanjake lan ora dermake sapa alladzina ha ing dhahabat fitah fi sabilillahi ing dalem menegakkan agamane Allah fabashirhum mongko sampaikan berita hukking alladzina bi adzabin kelawan siksa alimun ingkang dipun wastani inggih menika banget nemen siksane yauman ing dalem dina yumha alaiha binari jahannam den bakar apa dahapan mito binari jahannam ana neraka jahannam. Sapa wong kang nimbun emas karo perak sapa nimbun sopo kang nimbun. Alhamdulillah. Sopo wong kang nimbun iki sing dawuh Gusti Allah. Walladzina yaqizuna dzahaba utawi wong akeh kang padha gudangi sapa alladzina dzahaba ing emas. Nimbun emas, nimbun perak. Walayan pikunaha lan orang aja ke sopo aladina yuk pikunaha idat ikan pun atur ke lan orang nanja ake artinya mendermakan memberikan mengeluarkan kangge bisa bilang fabashiru bi azabin amin yauma yang dalam dino ni yumha alaiha dan bakar apa zahab kalau itu final di jahannam yang dalam rokok jahannam fatuwa mongko den cos mongko den setriko biha kelawan zahab jiba hubung apa piro-piro badui aladina kekayaan yang berupa emas dan perak yang tidak dikeluarkan zakatnya
besok akan menjadi bahan bakar, besok akan menjadi setrika. Gawe nggih nika jibahu batu kilo di setrika teko lepengan emas lan perak. Waktu huru-huru lan piro-piro gegerikan lagi terus buki-buki ini makanya enak gak duit mas apa ya apa mas mau tanya nih duit kan sama juga getul-getul lah om duit gudangnya emas aku sih gudang emas perusahaan emas juga getul-getul. Ternyata besok nopo ikan di pengaturan lek duwe gudang emas utawa nopo niki perak terus inggih menika pabashir humi adabin ali inggih menika nimbun nimbun emas lan perak nimbun lho nggih nimbun menika kula sampaikan insyaallah terkait dengan jadi maksud emas sing wajib zakat itu sing kaya apa termasuk kula panjenengan niki niki ingkang dipunterangaken dawuh Gusti Allah sapa wong kang duwe sapa wong kang nimbun emas lan perak tapi eman ora dijalno zakat mulane lek duwe kekayaan itu dihitung dari hitungnya dalam satu tahun aku duwe kekayaan iki dalam satu tahun iki barang yang wajib dizakati apa tidak panjenengan duwe tembaga mboten wajib dizakati duwe tembaga omane duwe besi tapi dijelek kalau panjenengan kekayaan ini emas lan perak ini pinter apa sampai satu nisab yang disampaikan jawab pinjam ini ingat dipodawakan diri Gusti Allah besok makanya ojo enak-enak ojo enak-enak dua ini emas nimbun perak lek orang di dalno zakatnya dikeluarkan zakatnya maka besok pabashir humbi Allah bin Alim yang mayu kakalaiha fi nari jahannam ono neraka jahannam emas lan perak dadi setrika sing selalu menyetrika jibahuhum baduke wajunubuhum piro-piro lambungi waduhuruhum dan piro-piro kegeri hadha utawi iki-iki dahak wal fitah maka nasitu iku barang kang gudangi sumali amfusikum ingkang dipun aturaken karena itu barang kang gudangi sapa sira kabeh li amfusikum marang awak sira kabeh kagungan sing wonten ing musala iki gak digudangi emas alhamdulillah bersyukur gak digudangi emas ibu aku masih boten enten. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Krana awak ira kabeh. Paduku mengko padha ngersakake sira kabeh. Ma ing barang untung ana sira kabeh iku padha taknizuna. Padha gudangi sira kabeh ing para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah napa ingkang dipun dawaken inggih menika Allah Subhanahu wa taala ancaman yang diberikan oleh Allah ojo medit-medit ojo eman-eman terkait dengan zakat yang harus dikeluarkan termasuk zakat dagang termasuk zakat hasil kekayaan berupa itu adalah hasil penghasilan dari pertanian. Kalau sudah mencapai satu nisab, panjenengan dipun wajibkan untuk mengeluarkan zakat. Tapi kalau kurang dari nisab, maka tidak diwajibkan untuk mengeluarkan zakat. Tetapi apa yang disampaikan oleh Allah, inggih menika wala taksabanna alladzina yaquluna bima atahumullahu min fadli. Aja medit-medit,
sing tak wenehno iku aja digaruk dhewe ae. Wae ana nang tanggane ikang boten mampu. Napa ikang dipun aturaken para hadirin khairul lahum bal huwa syarrul lahum. Mugi-mugi kula lan panjenengan ing dalem pengawasan kita dados setiap ikang dipun imutaken dening Gusti Allah sakjroning dados sakjroning kita. Lampah kula lampah panjenengan dados amargi ikang sae napa ikang dipun aturaken. Qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min sahibil dahabin. Ora ono utawi wong kang anduweni emas. Wala bidoti lan ora perak. Layu ati kang ora nekani sapa sahib pinha saking bidho. Hakoha ing hakih dahaba wal bidho. Nek ana wong duwe emas lan perak dalam arti yang diwajibkan. Idza kana yaumal qiyamah. Tatkalane teko yaumul qiyamah apa dina kiamat. Sufihat. Mongko den gawe lempengan lahu marahman sapa ingun apa pira-pira lempengan minan nari kang tetep saking neraka. Fa uhima. Mongko dadi setrika alaiha apa sofa iku zahab finari jahannam ing dalam neraka jahannam. Fayuwa mongko dicos mongko den striko pihak lawan sofa ing jambuhu apa lambungi dahini wakabinuhu lan pilingani sohib pinggangi wadaruhu lan kekeri sohib aywasamu tegesi digede ake jismuhu apa awake sohib laha krono arai sofai kuliha sekabiani sofai wa inka surat senajan ake kuluha apa sofai kulama semongso baridat kuhidat adem apa sofai kuhidat mongkoden baleni apa sofai lahu marahman piyaumin ing dalam dino kana kang ono mikdaruhu apa kira-kira ni khamsina alfan iku seket ewu taun para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min sahibin dahabin wala fitatin la yu'ati biha haqqan. Ana wong kang duweni emas lan perak yang mencapai satu nisab, insya Allah pinjam piro sak nisab itu. Siapa nih wong kang dua nih emas lan perak, emas yang dia apa sih dimaksud pinjam insya Allah kita itu terangkan. Siapa nih wong kang dua emas lan perak, layu adi mina hakoha ola gelem ngetonon. Itu tuh haknya. Zakat itu bukan haknya, haknya orang fakir miskin. Ikan segera untuk diberikan tapi orang ngetok no. Emang alasan ini si angke butuhan ini perasaan no kan yang ngetok no. Aku ya sih kepingin oma api. Aku sih kepingin pabrik mani. Aku sih turun mani cita-citaku kati tak tok no. Dalam kata yang semacam itu merasa dia itu tidak mau dan juga tidak mau mengeluarkan haknya orang fakir yang bukan haknya engkau dipun aturakan besok wong iku dina kiamat sufihat lahu sofai haminana disetrika waktu hari kiamat dan juga finari jahannam waktu nomroko jahannam payukwa bihajat buhu wajabinuhu disetrika daine punggunge gegere gegeran punggung kodok pinggangi istri kok ayo wasak tegese di gede ake jismuhu apa awal sohib ayo wasak mini istri kan ini gede diperluasakan iwasak jismuhu di gede ake apa awal sohib laha krono arah sohib yang krono arah istri kak besar wain kasurot yang kamundi senajan akeh apa sopai puluhan semongso adem apa sopai
Begitu habis disetrika, berjalan dengan di dalam nakmu bilangin organ rokok jahatan, lempengan-lempengan emas, lempengan-lempengan perak yang di dunia tidak dikeluarkan zakatnya, maka lebih sulit menjadi setrika. Ika bunti nyetrika, punggungnya, dahinya, termasuk ika bunti nyetrika pinggangnya. Begitu para jamaah, lepas adu. Setelah selesai dalam sehari, maka kembalilah. Seharinya piyaumin in dalam saben-saben dino, karena mikdal rukam sina alfa sana. Satu harinya di neraka jahanam itu sama dengan seketeu tahun. Seharinya di sana itu satu harinya khamsina alfa sana. Mulanya diwastani ono akhirat itu apa? Sakawas kawas sisi enten itu nyokulah panjenengan. Begitu cepat kita ada di dunia itu. Maka di kelolaan panjenengan ono dengenin dojo itu ibaratnya mampir mobil. Ibaratnya mampir. Sing lek ibaratnya mampir berarti lek mampir ku yo sedih lu. Asli kelolaan panjenengan rumah kelolaan panjenengan wonten pundi? Tidak ada lain adalah kita kembali ke alam akhirat yang nanti akan disampaikan pertanggungjawaban kula panjenengan dhateng Gusti Allah. Kalih sampean panjenengan ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah ing dalem ana ning donya iki kados napa ingkang dipun kula panjenengan raosaken. Pose lu kaya wingi iki wis oleh pinten? 11. Kados e bawa wingi kaya mulai ngaji iki kaya poso. Iki wis 11. Ben iku wis. Ben minggu malem iki wis malem. Malam-malam terus malam selikur kali ngeteng malam antelu likur pintu likur, malam sama likur iya sekedap tau ibu kata sepanjangan boten kerasa sedih lu anak itu kaya wingnya aku cek dolin saiki wis tunggu kaya wingnya aku cek no saiki wis keribu kaya wingnya dia nama boten mulanya kelolaan panjangan napa ikan timun dawakan dawakan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tidak mau mengeluarkan zakatnya maka disebut, orang yang tidak mau mengeluarkan zakatnya disebut besok kekayaannya yang tidak dikeluarkan itu dijadikan oleh Allah sebagai siksanya. Nggih nika ikan timun aturakan dijadikan lempengan-lempengan jadi setrika awake menjadi diperluas oleh Allah. Fi yaumin kana migdalu khamsina alfa. Di hari kiamat kana migdalu khamsina alfa sana. Nggih niko dalam 50 napa? 50.000 tahun. 50.000 tahun. Alhamdulillah. Hatta yaqdiya hingga kemutus yaqdiya hatta yang dia hingga ada keputusan bainal ibadi ing dalem antarané pira-pira kawula. Bayaro mongko nuli weruh. Sapa sohib? Sabilahu ing dalane sohib. Ilal jannah. Ana kalane marang swarga wa imma ilan nari lan ana kalane mlebu neraka. Ila ya Rasulullah didawake apa dawuhe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'il ibin. Mongko iku kados pundi utawi tuntun? Kala dawuh sapa Nabi. Kanjeng Nabi dipun tangleti, "Ila ya Rasulullah wal ibilu kala." Kados pundi ya Rasul lek kagungan unta, kados pundi lek kagungan sapi ingkang boten dizakati? Engkau boten didalakan zakati. Jawab yang terkait dengan berapa nisabnya sapi, berapa nisabnya zakatnya kambing, berapa nisabnya zakatnya unta. Dipun dawakan kila ya Rasulullah. Ufal ibilu kados pundi utawi unta.
Kala dawuh sapa nabi. Wala sohibi lan ora ana utawi wong kang anduweni unta layu ati kang ora nekani ya sohibul ibili minha saking ibil hakko haing haking ibil wamin hakiha lan iku tetep setengah saking ibil halbuhu halbuha yauma wirduha ingkang dipun dawaken para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Kados pundi leke unta boten didalaken zakate? Matur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok lek wong ora ngetokno zakate iku zakate hewan ternak termasuk unta. Idza kana yaumul qiyamah yuti alaha. Atkalani teko opo dino kiamat yuti alaha mongko digawe roto laha marang ibil bikaun opo piro-piro tanah kor-koruah kang bentak-bentak aufaruma kang luwe sambunani bentak ngicak-ngicak le'e duweni unto orang ditokno zakate, mongko besok waktu dia nak kiamat, untuk itu mencak-mencak nombor bentak-bentak. Mencak-mencak, lek sampean. Maka ini itu nombor dipahami ya. Oleh untuk itu mencak-mencak. Mencak-mencak. Oh jingkat-jingkat. Jadi le utuh ni tu biasanya le kenapa ni tu bentak-bentak ni, kicak-kicak. Iku siki le ini ya. Sampaian. Le bentak-bentak. Kok belum dipadak nama utuh. Para jamaah ingatipun rahmati jadi dosa Allah. Kita melihat ini tentang Kanjeng Nabi terus bunti lagi kuau zakate emas lan perak boten ditalakan besok dipun ancam besok dipun aturaken iki menika bakal dadi setrika dina ri jahanam ing dalem neraka jahanam lalu boten ditalakan zakate hasil ternak utawa ingkang dipun sebut iku wal ibil yaiku unta maka disampaikan oleh Rasulullah lek ora ditono zakate unta idza kana yaumul qiyamah yuti halaha bikaun perkara au faruma kanat layaf itu minha fasilan waqidan yaiku tatkala dina kiamat digawe roto unta iku padha icak-icak nang gene wong kang ora ngetokno zakate. Nah, para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Mugi-mugi kulawan panjenengan saya dados tiyang ingkang saged nampi dhateng apa perintah Gusti Allah. Amin. Alhamdulillah diberiki boten enten unta dadi boten enten sing perlu dibahas. Mantan ya. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Niku lek unta. Ingkang dipun terusaken inggih menika fi yaumin kana midaru 50 alfasanatin ing dalem dina kang ana apa kira-kirane yaum 50 alfasanatin iku 50 taun. Diicak saya ketahuan ya, macam diicak unta, sampaian diicak si gile meja, bes diicak di si gile meja, dia nama apa sih? Dani, kaya diicak koncongnya, bokong bokong, diicak unta, saya ketahuan, ah,
ini banyak ngerti gitu. Dianggap dunia ini nyaman. Enak deh di dunia, coba enak. Ini kok coba enak. Mulai bulan kemarin dengan ngaji ini, apa yang disampaikan oleh Allah, karena semua ini yang diberikan oleh Allah kepada kita itu titipan sih. Titipan. Tak titip sonang sampai ya, tolong weno kono, itu titipan. Berbuat jenengan, aku titip bowo, ini lo berkati kayak no kono. Samen kalian kulo niki gitu, niki titipan. Mulai enggak ono sing abadi, krono titipan kadang dititipi titi, kadang dititipi. Kadang delok tangan ini sing gowo, le tangan ini itu mau gowo nih mampu dititipi akeh, lek gawane mboten mampu dititipi titi. Apa artine lek gawane iku sing dititipi ku amanah, dititipi iku mengeluarkan zakatnya, sing dititipi iku suka sedekah, maka dititipi maneh. Tapi lek dititipi iku mau dititipi. Pak Nurul, aku titip Pak Nurul paring mau si A si B. Nggih, Bi. Dititipi. Tak dititipi. Rong kilo beras titipi, titipi gini sampai kayak nol, gini. Datang nol tak kau nol, tidak kau nol. Pun di paling akan tempun, tutup deh kau nol. Paling ini minta apa ya? Satu kilo setengah bu. Oh, gini. Ini mana? Tak jual nol, kata titip nol nang Mbak Nurul, tak ganti nang Yuma. Mak titipi mak. Tak titipi rong kilo takoni wong sing dikai. Alhamdulillah matur suwun Bu dititipi kilo matur suwun. Pun tak paringaken tak takono kula tak bertanya. Pun toto titipan kula pun pinten kali kilo kok bener. Berarti kula menik pindah ten pundi? Titip ten sinten? Titip ten sinten? Karena nopo tak titip ini contoh Mbak Nurul ya contoh. Tak balik mana titipin nang Mbak Mak diendek. Ngomong kayak no boten. Ada pernah nang Mbak Nurul jujur. Oh boten diendek. Nah tak titip nang Mbak Nurul. Ah tak titip nang Mbak Nurul. Ini kau kelabanan Mbak Mak. Kenapa? Tak titipin bisa mana? Loh, ini para jamaah yang kami berrahmati dengan Allah. Karena dunia itu titipan, lek panjenengan dititipi amanah sing iku ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala, lek kula panjenengan ku dititipi amanah, apa sing dudu hake? Iku hake wong fakir miskin diaturno, panjenengan dititipi terus. Karena napa? Tak tikei titipan tapi ke amanah ya tak pindah. Mulanya rezeki ini ku kadang kurang, kadang tambah. Delok sing nyekel. Oh, aku duwe rezeki sami ini. Iki titipan. Iki titipan teko Gusti Allah. Oh, iki wekku, iki dudu. Iki sing kudu tak wenehno. Tapi lek dikei titipan iku ora amanah, ora disampeno, ya sepisan ae ditipi nang sampean. Kulo biyen niku sugih kok saniki melarat. Takonono awake dhewe apa biyen iku titipane wis amanah apa dereng. Apalagi mana saat ini temen aku lho bu, temen orang mana, temennya mana sakit, sakit syukur amanah pagi ini. Mulanya kadang rezeki, iku iso kurang, iso tambah, teko sing nyekel. Apa ikan timbun dawakan, ini menikah kulo lan panjenengan poro jamaah kranten, rezeki iku iso kurang, iso tambah. Lek panjenengan iso amanah, oleh rezeki mulanya napa ikan timbun aturakan, ini menikah sapa wong kang selalu maringi dumateng batu dateng cinten kemawon utawi ngedalaken sedekah, maka sedekahnya itu adalah akan bertambah. Rezekinya akan bertambah, tidak akan berkurang. Jangan khawatir, Allah yang akan menambah. Karena napa? Nambah senengi nang kanca, nambah senengi nang dulur, Allah nambah kesenengan dumateng panjenengan. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Wal baqaru wal ghanamu tasbundi ya Rasul lek niku sapi wal baqaru lan iku sapi wal ghanami lan wedhus tasbundi ya Rasul lek e kagungan sapi kali wedhus kala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
lek wong duwe wedhus duwe sapi sing mencapai satu nisab eman kate dikeluarkan. Eh, sapi ini nyaman gak di zakati ta? Kok melok mari teno jalu arep arep zakati. Kok enak. Mulai ketok pedite. Wala sahibi lan ora ana utawi wong kang duweni bakoren sapi wala gonami lan wedhus. Layu ati kang ora nekani sapa sohib bakor wal gonam minha sake kanunia. Bakor wal gonam gak boleh metokno zakate sapi ini lan wedhus. Idza kana angin tatalane teko yaumul kiamati apa dina kiamat. Butiha digawe roto lahar marang bakor wal gonam. Roto bikokon apa piro-piro tanah korkorun kang roto layap kidu minha syai'an laisa fiha aksa'u. Mongko wong orang ngetok no zakate sapi lan wedhus sing sampe satu nisab maka besok hari kiamat wong kang eman-emanan mongko besok dina kiamat layap kidu minha syai'an mongko wong iku besok diide-ide sapi ini diide-ide dosa. Ojo ngomong ini jadi besok. Uang kadang berdusi wakil. Uang itu tuh nyeret berdusi tapi uang itu sih seret. Nanti ojo sampai lali kalau ibadah. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Ingkang dipun dawaken inggih menika wong kang ora ngetokno. Lek wis mari mandi itu. Berapa tahun yang disampaikan? Ini niko 50 tahun. 50 ribu tahun. Lek pun mencapai fi yaumin kana mikdaru khamsina alfa sanati. Iku 50.000 tahun hatta yang dia hingga mutus sapa bainal ibadi ing dalam antarané pira-pira kawula. Sabilahu imma ilal jannah wa imma ilal nar. Masuk neraka apa masuk surga? Di saat hari kiamat sudah disampaikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haknya yang bukan haknya tapi tidak mau mengeluarkan maka besok menjadi siksa untuk dirinya. Lah itu harta kekayaan tidak mau dizakati maka besok dikalung waktu di kiamat mikul. Mikul donyoe kabeh dipikulno. Ditawakno, jaluk karo wong jaluk. Ki lho donyoku jaluk karo wis. Piye nang donyo? Jaluk gak tau ditoleh. Iki dipikulno, donyane dipikul aku. Mungkin kalau panjenengan selalu ingat datang Gusti Allah. Mencapai satu nisab itu berapa? Ingkang itu wajibaken dening Gusti Allah. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Wal Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu an. Man atahu utawi sapane wong. Sapane wong iku maringi yauman Allahu sapa malam ing arto falam yuaddi zakatuhu mongko ora meweake iya man zakatuhu ing zakate mal sapa wong sing diparingi harta duit bondo kekayaan falam yuaddi mongko ora meweake iya man zakatuhu ing zakate mal mustila mongko dirupakake lahu marang man maluhu apa artane man yaumal kiamah ing dalem dina kiamat sapa wong sing diparingi bondo harta kekayaan oleh Allah tidak dikeluarkan zakatnya
Besok hari kiamat rupa bodho niku rupa suja'an al-akrab. Rupa napa? Suja'an al-akrab. Rupa ula gedhe. Sing budak. Rupa ula gedhe sing budak. Sing wiki bab sholat sing takki sholat kotak niat ngakhiraken sholat iki sabane wong kang duweni harta kekayaan diwai nang Gusti Allah soge mampu tapi eman tak mau mengeluarkan zakatnya yang dimana disebutkan waktu hari kiamat sujaan kekayaannya itu rupa ulo sing gede al-akrob kang botak bucu ini botak ulo bucu lo kok kalau bucu ini botak itu lo al-akrob al-akrob itu botak lahu kedua suja zabi badani utawi motoni suja ul al-akro iku motoni mendulu mendulu salah buta mendulu peribadnya luruh mendulu kaku nah yutong wakuhu yutau waku bukan dan kalungi sopoman hu eng suja harta kekayaannya yang tidak dikeluarkan zakatnya yang diwajibkan untuk dikeluarkan zakatnya tak mau dikeluarkan zakatnya niku besok dino kiamat rupo kekayaane wujute dadi suja ul akro dadi ulo ingkang dipun terangaken yaiku ula al-akro ula sing gedhe al-akro sing budak ula sing mripate loro padha dulu iku besok yutawaku dikalungi sapa man yaumal kiamah ing dalem dina kiamat dikalungi ula ula iku besok dadi kalung dadi kalunge wong kang ora gelem metokno ini zakat kula, zakat panjenengan, zakat iku, ono zakat mal, ono zakat fitrah, gitu, ono zakat perdagangan dan lain sebagainya. Yauman kiamat, ya Allah, muga-muga ditunggu kula panjenengan. Amin. Suma yakudu mongko nuli nyokoti apa suja? Mongko uleku wis ngalungi ngalungi tur nyokot pilih zamataihi pilih zamataihi lawan loroni sing nyokot ini kiwau digregeti aisyid koihi ya digregeti apa digregeti krokoti aisi dekoihi tegese pipi loro ni dino kiamat kalau macam-macam kalau sama tadi kelola panjangnya kalau untuk dunia itu men sebentar paling lama 10 kalau yang 5 itu betonan biye bit in Jepang wong biye wong saiki rata-rata sudah telu sudah limo rata-rata tapi ono corona rata-rata tak terukur usia gitu pokoknya tak terukur usia pokok dipanggil sehat tambah umur panjang tambah cekat telak datang Allah ngati-ngati terkait pokok ingkang dipun aturaken. Para jamaah, ingkang dipun dawaken
Sunja olah akrab. Iku besok ngalungi nang gulune wong kang ora metu zakat. Sumaya kudu bilik zamatai di IC tekoi di. Nyokot iku gak meneng to. Sumaya kulo karo guneman. Karo ngomong kulo iki. Ana maluka, ana kan suka. Ana maluka, ana utawi ingsun. Maluka iku arto iro. Ana kan suka, utawi ingsun. Kan suka, iku kekayaan iro. Kulo ni matur, kulo ni ngomong. Karo nyokot karo ngomong, aku kekayaanmu. Aku duitmu, aku bondomu. Karo grogoti selama dipun terangaken seharinya adalah nggih nika 50.000 tahun. Ana maluka, ana kan juga dari uloi iki sing kan uber-uber. Dadi aku iki saiki iki sing kan uber-uber sampe gak sembayang golek duit. Lek duit iki duwe ilang, bingung muter-muter. Lek sembayangi ilang, tenang saja. Iki sing garakno, iki sing dadekno aku, iki dadine sing kon uber-uber iki. Lan aja kula panjenengan muga-muga nang Allah uber. Aja sampai kula lan panjenengan ngalahno napa perintahe Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih. Panjenengan muter-muter nang ndi mulai isu sampai ka tindu rumane, sing diputeri napa? Dunia kan? Iya. Lek durung mari, sakale kok durung mari. Rasane gak tenang. Padahal kekayaan bukan menjadi tenang, tetapi kita kedekatan dengan Allah yang menjadi tenang. Semakin kaya orang semakin tidak tenang. Ki napa mboten? Nggih. Oh, coba jamaah ndek mriki duwe pabrik, tapi kok lombok ndek mriki. Sing isuk wis buka. Gemboke pabrik-pabrike. Nggih napa mboten? Nggih. Coba penjenengan napa masuk nanggene dari karyawan industri tanpa usia seumur-umurnya misalnya pabrik nerima umur 24 sampai tidak terbatas melbuna pabrik kabeh melbuna pabrik kabeh sapa sing cedek nang Gusti Allah orang paling namen napa wis nang pabrik ae nang langgar nang musala meloro, sepi. Mulane sampe dibatasi kekuatane. Kekuatane iki dikurangi nang Allah. Sampe nek gak moyo-moyo terus. Ini kadang-kadang gak rumangsa wis kok sik moyo. Gletek, nggih napa boten? Nggih. Moyo ae. Jarene uloe muni iki lho sing nggoda iki kita. Kalau iki ya. Iya lah dan donyo kalau emas meli-meli kita dilapet, tapi lepas kalau orang dari no kiamat sujaul al akro gak iso dateng no nyamani, tapi dateng no yang biko soroni ingkang dipun sikso hamba-hamba Allah yang di saat di dunia memburu kekayaan yang sampai meninggalkan perintahnya Allah eman karo duite aku lek sembahyang berjamaah gak oleh lemburan kok kurang ternyata sing digodhog napa gletek ya iku urusan dunya panjenengan tetap untuk fiddini wa dunya wa akhirah yo nang Allah selamat dunya lan selamat akhirat ingkang budi ingkang dipun haturaken para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah ula yang namanya suja ongkal kapro niki sambil nyokot sambil matur sambil ngomong ana maluka ana kan suka ana maluka aku maluka duitmu ana kan suka aku kekayaanmu nyokot karo ngomong balik-balik dicakap nyokot hai ana maluka ana kan suka ana maluka ana kan suka terus terus betapa sakitnya na'udzubillah mudah-mudahan oleh Allah kita dijauhkan ibu jamaah maka di bulan panjang bersyukur nang Gusti Allah iki rezeki napa ikam pun paringaken nang Allah bersyukur nang Allah sabar duwe kekayaan besok tambah kake siksaan mulai di besok sing paling cepet iku wong kang mlebu swarga adalah orang yang miskin
orang yang fakir miskin karena apa? Tidak banyak pertanyaan. Apa sih kita kono oleh boleh sampai mati kalau sedunia opo. Hanya yang bisa diterima adalah kekayaan, yaitu adalah waktu kita diberikan rezeki oleh Allah, kita bersyukur kepada Allah. Buktinya bersyukur apa? Keimanan nang Allah berat. Kekuatan kula panjenengan digawe ibadah nang Gusti Allah. Lek duwe pabrik, duwe macam-macam kekayaan akeh sing ditakono. Oleh di sampean, teko di sampean, digawe apa kekayaan sampean? Sudahkah kewajibannya diberikan dan lain sebagainya? Sudahkah bisa tadi kula panjenengan bersyukur dhateng Gusti Allah? Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Ingkang dipun aturaken inggih menika wal baihaqi an Aisyah radhiyallahu anha. Ma khalatati shadaqah. Ora campur apa shadaqah. Au qalat utawa dawuh sapa Aisyah. Aisyah katon ing lafal zakat malah ing artolio. Illa afsadatuhu. Hale rusak apa zakat hu ikmal. Kekayaan harta benda kita lek belum disedekahno, lek belum dikeluarkan zakatnya, maturikat fi malin walam tukrat minhu illa ahlakatuhu. Harta yang tidak dizakati dicampur dengan hartanya akan rusak kekayaannya. Duwe rezeki oleh rezeki gak dilemno salah sijine gak disedekahno, rezekinya yang diterima itu akan rusak. Contoh nun sewu para jamaah. Napa panjenengan duweni kolek? Oh, saya bel kolek. Oke, kolek. Lah, kolek gak dikekno. Eman? Lo gawe, eman. Eman. Kolek eman. Wong eman ora gelem ngaturno. Maka harta atau barang yang ada itu semuanya akan rusak. Contoh mawon, panjenengan ono barang terus dadakno ono teleke cecek. Ono teleke tikus, ono teleke pitik. Ono dingeni. Jago. Sampeyan gak keboten purun kedalaken iki. Buah teleke iki mau. Apa-apa lae? Emang. Emang ora kurang bobo. Ditokno teleke. Boten ditokno, akhire campur. Dadi najis sedaya napa boten? Najis. Sudah kecampur. Sampeyan duwe tomat sak kerajaan. Tomat sak kerajaan. Dadi kekno. Tomat sing bosok gak dibuat. Ana ning kene, ana ning kranjang. Bosok tambah bosok napa mboten? Bosok. Yuk, buah ana yuk sing bosok iku. Ah, mula lan dibuangi, malih kilonane kurang. Lek dodol kurang-kurang, lek kilonane kurang kok dodolane piro? Apa kowe dituru? Dituru bingkol maning. Akhirnya dibuka, payu larang apa ora? Larang. Kenapa? Bosok. Iku lek payu. Larang lan boten payu. Buah. Sing jange iku mang sing bosok dibuat dadi larang harga mahal, maka sampean krono eman. Harta kekayaan yang semakin panjenengan eman semakin akan bosok. Apa bosok? Ono bosok umur ujian coba. Kadang dunyone akeh panen gak bisa kasih. Iku mau panen oleh 5 ton ngono apa bilang iku panen oleh 5 ton. Kalau kita sampe dendi saya iki panen oleh 5 ton untuk 5 kintal. Tidak ada yang mencapai satu ton. Ora jamaah ngono kok ora jamaah. Karanten nopo ingkang bukan haknya ndak dikeluarkan. Kalau masih terkait dengan isapnya untuk zakatnya,
tadi insya Allah nanti penjenengan mahal. Kalau segala sesuatu tidak dikeluarkan zakatnya, segala sesuatu tidak disotakokan, maka itu disebut akan campur dengan hartanya sendiri, yaitu akan rusak. Lele rezeki kan kita ngomong aja bang, bu juga oleh boleh, oleh duit tadi sotakono, oleh rezeki tadi sotakono. Napa ada saja usaha. Mugi-mugi kula lan panjenengan dados setiap ingkang ahli ibadah. Amin. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, kula tak cerita sedikit. Jami pun jam kurang seperempat, kurang ngolah sedikit. Tak cerita mawon. Wahaka Sayyiduna Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala anna jama'ah minat tabi'in kharaju aziyarah Abi Sinan. Wonten setunggal anna jama'ah yang setune jama'ah minat tabi'in saking golongane tabi'in kharaju iku podo metu jama'ah aziyarah krono sowan utawa ziyarah Abi Sinan nenggene Abi Sinan. Fala mata kalu mongko nalikane mlebu sapa jamaah alaihi ing atase Ibnu Sina waca rasulan pondho pinarak sapa jamaah indahu ing dalem sandingi Abu Sina kala mongko dawuh sapa Abu Sina kumu ngateko sira kabeh bina kelawan ingsun nazuru arab ziarah ingsun jaron ing tangga para jamaah tabi'in menika ziarah dhateng Abu Sina. Sampunipun mlebet dhateng daleme Abu Sinan, falamanta kalu alaihi wajalasu lenggah jamaah niko. Terus nang Abu Sinan iki dipun ajak ngaten, kumu bina tajuru jaron. Ayo ngaten kok sampean ziarah atau nyelawat atau takziah nang tonggo sebelah. Sing mati toko sebelah sing mati. Lah Abu Sinan lan jamaah niki kranten orang takziah itu pasti yang ditemui adalah orang yang telah susah. Maka Abu Sinan dan jamaah tabiin niki ngedem-ngedem wis tala ojo nangis kabeh ku milik Allah ana ten nggih sampeyan lek takziah lah kok tenang wis kabeh gak melu tapi awak dhewe yo bakal ngono. Kan ngoten nggih, memberikan apa namanya untuk kita memberikan nasihat kepada mereka agar mereka yang kesusahan tidak selalu menangis. Pasti kula panjenengan lek takziah lek manggi tiyang ingkang kesusahan pasti ngedem-ngedemi wis sing ikhlas. Aku biar dia tahu no, lek terus-terusan sampai saat kapan ibadah, wis ikhlas, kabeh iku gak melu duwe, sing duwe iku Gusti Allah. Kan mboten nggih? Nggih. Ora jamaah. Sampeyan lek tak jiha to. Oh, enak iki kok saiki wis mari ngono ana sing ngedepi sebelah iku. Ora jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Singkate hikayah, singkate cerita ingkang dipun aturaken. Kakum nama wadahol nama ala dalika rojul bahwa jadana kasiran bukain jadana kepada uang lanang nangis mawon warjazami lan ake ngersulani ala akihi ngatasi duluri rojul jadana si nangis dikit dulur lanang ini kini nangis mawon boten mari manwis saja wis ikhlas no duluri niko wis kape kepundut. Kape kepundut, kape gak ono cita kepundut. Besok bakal kepundut, nunggu nomor urut. Kape kepundut, no, nunggu nomor urut. Terus tanya lah. Ala akhirnya yang atasnya dulu rojul fajal nan mengkotu mandang kita no azihi iku ngerem-ngeremi atau ngarem-ngeremi kita tegese ya iku ngedem-ngedemi para jamaah layak baru iku orang terima sopa rojul tasliatan ikhdi ngedem-ngedemi jadi ini wong lanang karo nangis. Iya sampean, enak sampean, gak ngerti sampean kalau nangis-nangis. Dulur lanang iki. Walang izan lan ora dihimpun.
Ligur fakulna mongko ngandani kita marang rojul matak lap ono to ora perlu sira. Ngeten boleh sama. Sampeyan gak weruh iku apa? Sampeyan gak weruh enak sampeyan. Matur mboten mawon. Kali nangis ora nangis. Wis dikandani wis dinasehati balak-balik kolang matur sapa rojul balak nggih walakin lan tetapine nangis ingsun alama asbahain atasi barang isu isu sapa aki wa amsalan sore pini iku tetep ing dalem sapa dulur iki aki kula nangis esuk sore apa sampe kok nangis esuk sore krono minal azabi saking siksa fakulna lahu qad qata'ala angkawa apa sampe kok nangis esuk sore. Aku delok siksane gak kuat, delok siksane dulurku. Fakulna lahu qad atala aqallahu 'alal ghaib. Ora tapi iki ditanggung. Sampe ngerti ta barang gaib. Sampe weruh ta siksane dulur ingro. Ola. Matur sapa wong lanang. Lah, kula mboten ngerti tak pawah tapi walakin lamma dafantuhu wa sawaitu 'alaihi turaba. Wan soro panas. Kulo boten ketok barang gaib, tapi kulo wedal. Inggih menika kulo mantun ngubur dulur kulo. Kulo boten wangsul. Kulo tasik wonten kinggile. Enten dukure wajalas tulan kulo lungguh ingsun indah kepriyen dalem sadiki kubure dulur kulo. Waktu kula ngubur mantun kabeh padha mulih kula lungguh ana dhuwure niku wa idza sautun min qabri enten swara ana jero ne kubur enten swara ana jero ne kubur wonten swara ana jero ne kuburan kula sing kula krungu ah afraduni wahidan uqasil azab. Ini kubur dulu panjenengan. Subhanallah. Kok di 10 kabeh terus. Amin. Suara menjadi di kuburan iki sing dikrungu wong lanang sing sak kabeh. Boten leren-leren oleh nangis, ditanggeti masih dinasehati mantul. Afroduni wahid ratu koyi sal anda. Aduh, aku kok ditinggal ijen di sekso jeruk kubur. Aku kudu kuntu asumun. Aku wis poso kok di sekso. Ahi boten kaya kula ahi nyari. Tapi kudu oleh jemaah minta dipun rahmati dening Gusti Allah. Matur malih. Kata kuntu musalli. Aku wis sembahyang kok sik disiksa. Wa bekani kalamuhu. Monggo dadi anten nangis ni ingsun kalamuhu apa omongane aki. Kula nangis ana ndure. Sing kula lungguh niku kula nangis. Krungu swara ni dulur kula sing wonten ing kubur niku. Afrodoni wakidan uko sila anggap aku ijen disekso. Kok aku ditinggal ijen aku disekso. Aku sembahyang, aku wis poso. Para jemaah tinggal di kundang hati ini. Nangis. Fana basit tuturok anu. Lajeng dulu ini kateko suara apa sih menonjero yang terjadi. Suara apa sih di jeruk? Para jamaah matuli suara ini. Aku kok ditinggal ijen di seksa. Aku sembahyang, aku poso. Asumu kok dukutu usoli, aku sholat. Pak Bekani membuat hati aku nangis. Ini ingin sun kalang buka ke omongan ini. Aki Fana basi tuturok membuat duduk ingsun aturok buka polma kubur anu saking api. Dibuka oleh sama di duduk kuburan di delok suara apa kok jero niki mang dibuka di duduk suarane kan di duduk kuburane anduli anduro mahaluhu ningali so
apa dulure niki, apa iku sak bener yang terjadi di dalam kubur iku? Yal mahu bihi naru. Baru dibuka kuburane diduduk yal mahu bihi naru. Bolak balik geni niku, geni neraka, geni di kuburan niku. Wafi unukihi lan iku tetep ing dalam gulune ati taupun utawi kalung minare kang tetep saking geni. Kalung geni di gulune niki ketinggal dulure pas buka ngeten iki di dalam kuburan iki molak malik genine niku tur di gulune iki dikalungi geni. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, bareng iki di gulune niki kalungan geni ana jero kubur, fahamalat ni mongko nglepasake ingsun subkohu apa rasa welas al-ukhwataini persaduluran ingsun. Kateko buka karepe kalung geni iku mau dilepas wa madatu lan ngulurake ingsun yadi ing tangan ingsun. Tangan ini ki diulurake napa diulurake napa di seperti diulurake panjenengan tangane diuluraken arep napa joko kalung geni sing dulure bulet ana de dulure niku lebar diobong napa genine lak puter nggih ora jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah minnalil fakamalatni subqatul ukhwati wa madattu yadin tanganku tak olurno li arfa'a yen to ngilangaken ingsun atuko ing kalung min rokobatihi saking gulune ati tak ilangno fakta rokok mongko kobo asobi apa pira-pira drijine ingsun niki ditutuaken niki tangan kula niki kobo akibatipun kula wekdal karepe nulungi nggih menika buka utawa medhot kalungi geni sing melingkar di dulur kula. Summa akhroja mongko nuli ngetokaken sapa rajul ilaina marang kita yadahu ing tangan rajul faida ya sauda gosong tangani krana obong arep buka iku wae. Muhtariqah tur gosong kala padatu ala hiturah mongko bali aten ingsun alahi ing atasi lebu warsono tulan molehat molek ingsun pakai pa mongko kali kepriye la apeki ora nangis ingsun matur kajenge mboten nangis yok nopo kula nulungi nggih kula tangan kula sampe kobong niki sampe gosong lajeng kula tutup malih mboten mampu nulungi mboten mampu untuk memadamkan api yang ada di dalam kubur. Matur dhateng para jamaah kabeh. Matur mekaten para jamaah. Kajenge mboten nangis kula, kula langsung mundur ala kali ing atase tekani kali ing anjana, langsung sah ingsun ala ing atase api. Pakul namo kok ngucap kita, pama mongko utawi apa kana iku ana sapa aku katulur ira, yang malu iku amale amal apa di dunia ing dalam dunia. Tanglet para jamaah kuntur, apa sampean kok tukang kuburan kok nangis? Iya, nangis para jamaah. Apa yang ditemukan? Boten jawab nopo-nopo, tanganku gosong, nopo ikan ku bawakan. Dipun ceriosaken, aku tanganku gosong, sampean ngerti. Di dalam kuburan ini, dulurku, ya ibu. Aku dulu mulai, ono suara, ingin menikah. Afriduna wabita aku kok ditinggal ijen disiksa aku wis sholat aku wis poso terus aku buka aku katego ning jero ana apa tak buka kuburane tak sisihno ternyata molak malih geni ana ning jero kuburan bareng molak malih ning kono dadakno gulune dulurku dikalungi geni tak pundut
Akhirnya tak pundut gak mampu aku ngundut tanganku sampai kobong. Iki tanganku gosong. Ternyata terbukti tangannya sampai gosong. Akhirnya ketidakmampuan menolong saudaranya dengan apapun, dengan tangan lagi gak mampu. Akhirnya ditutup, mundur datang dulure matur. Amal opo sing dilakoni dulurku, wis sembayang wis poso. Matur para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah. Ingin kau pola matur sopo rojul karena ono sopo aki lain aki ikur orang nekani sopo aki azakata ing zakat min malihi sakit kartoni aki iki cek jawabani orang gelem ngetono zakat pola dawu sopo Muhammad bin Yusuf fakulna moko dawu insun hadha utawi cerita tasdikun iku nyocoki kauluhu ta'ala dawu sopo Allah ta'ala wala taksabanna alladina yakoluna bima atahu wahu min padli wa khairul lahu wal wa syakur lahu satu yuk sayu tawwa kuna ma bakinu bihi yaumal kiamat. Para jamaah ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, niku ingkang dipun aturaken dawuh Allah wala tasaban aladina aja nyono teman-teman sira aladina iku akeh yang kalu nak kanggo pencoba aladina bima atahu wa kelawan barang kang paring ing aladina apa sapa apa aja pedipo Gusti Allah pemurah sampean kok dadi wawan pedipo sampean rezeki iku teko Allah kok ora melungno kanggo dalane Allah. Napa ikat dipun dawakan min fadli huwa khairul lahum bal wa syarrul lahum sayyidu wa kuna ma bakinu bihim yaumal qiyamah. Napa ikat dipun aturakan dawe Gusti Allah sampun jelas wonten surat Al-Imran sayyidu wa kuna bakal dikalungi sapa aladina yaitu dikalungi sapa aladina ma ing barang bakilu kang padha mendite sapa aladina. Jadi bakal dikalungi itu janji ini Allah. Nah, dikalungkan bondo di wong kang pedhit iku mau. Napa ingkang dipun ceriosaken akhi kaya ingkang dipun terangaken nika betul-betul napa ingkang kula panjenengan sampe matur sampe muni wong lanang nika ah akhrotuna wa kita kusil adab. Mula di kula lan panjenengan tuas-tuas menumpuk-numpuk tapi kula panjenengan ora kelem-kelumno nang kakake fakir mulai pulau panjenengan mungkin terkait dengan zakat kita wajah sampai bumi eman wajah sampai bumi alasan akhir-akhir ya kalau jamaah kita mengikut rahmat yang dimiliki Allah apa yang diwajibkan oleh Allah itu adalah untuk kita bersama tak lain adalah untuk kita panjenengan sedaya berbagi itu adalah merupakan nambah rezeki pulau lain panjenengan dan nambah seneng dulu pulau panjenengan sepanjenengan bakal dipanggil seneng nangkus di Allah panjenengan termasuk mendekatkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Terkait dengan pengawasan Nikol dan Tosok Barokah dan Manfaat apa yang tadi pun aku ada dan sepatnya dengan sebuah sedoyok tukang buat dan setiap ikan loman yang kita ngaturan untuk perintah ikut dawatan sampai Allah subhanahu wa ta'ala dan bukti rezeki Allah dan sepatnya dengan ikut tabai Pak Insya Allah yang terkait dengan bagaimana dan berapa nisabnya zakat emas dan berapa nisabnya zakatnya kota, zakatnya kekayaan, insya Allah bijak kulo aturakan. Yang terpenting kita panjenengan sedaya rawuh, napa akibatnya besok akan dihadapi oleh kita bersama. Kalau kita lena terhadap harta kekayaan yang diberikan oleh Allah, syukur-syukur kulo panjenengan terusakan selamat dunia akhirat. Insya Allah untuk bijak sakit kempal maling, motor pengawasan ikan perubahan. Dan mungkin-mungkin nang Allah ikut dan terusakan tiap ahlul jamaah, ahlul ilma, dan panjenengan ahlul ibadah. Ala hadinya ala kuninya tin solihah bisyafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam la bunul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Gracias.
Allahumma robbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa qiyamana wa tahajjudana wa tawaddu'ana wa ta'abbudana wa tamim taqsirana ya Allah ya Allah ya Allah ya Arhamar Rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.